10.000 wong. Masyaallah. Kaya ngono kuwi lho jane biyen ki panggul iki wong loro tok lanang karo wedok. Iya. Sarane rane apa-apa nek ya Siti kuwi terus akhirnya dadi sakmene mbane iki lho. Jane wong loro tok. Tapi luar biasanya apa? Luar biasa. Panitia terima kasih untuk panitia yang pada malam hari ini sigap terampil terengginas. Tepuk tangan untuk panitia pada malam hari ini. Luar biasa. Pak Camat terima kasih. Pak Camat terima kasih semua perangkat. Awake dhewe kudune macake luwih ganteng teko Camat. Kok iso? Camat panggul ganteng ya aku. Hebat sekali. Aku lho tenan mau dampingi omahku kudu minggir ae. Tenan. Iki sak durunge Gus Miftah. Iki anak iki Kang Percil, Kang Kuntet karo Kang Jinyan. Ini ono krungu kesaku kok iso. Awake dhewe hibur se. Hibur Jing urusane Guse. Bertepatan pada malam hari ini ya. Hari ulang tahun Ansor yang 88. Wah, terus orang lali juga Nuzulul Quran. Jadi bareng-bareng dan juga malam hari ini yang dinamakan acara irit ya bareng. Selain acara dua tadi yang Percil Cakundret, Pak Camat tadi juga berpesan kalau malam hari ini adalah acara hajatnya Pak Camat. Pak Camat 23 hari urung mokel tadi di Oh iya. Luar biasa. Malam Nuzulul Quran. Ngerti ke malam Nuzulul Quran? Itu apa bisa kowe wis ngapal semua belasan turunnya Al-Qur'an dari langit yang paling atas nuju ning langit bumi. Lah dhewe iki ya wis dhewe apa malaikat Jibril. Oh iya Pak. Lah ngono kuwi wis enek ning surate, surat Al kuwi. Apa Surat urusane Guse surat Juz 17. Ya. Ayat 32 sing muni golek ono dhewe. Ya wis selamat wis selamat lah. Tapi didukung malam hari ini Mas. Iya. Terginas terampil banser. Alah luar biasa. Dan seri cepet Tenan. Enek mobil mlebu langsung melayu. Dikawal mlebu. Iki mau nek sedan no. Sedan dikawal dikira bupati. jebul koncone dhewe. Jebule Samsul. Salah soso. Derene sing anu kepala Banser. Cuk. Tibae Samsul. mergo tanggung jawab. Dinamakan tanggung jawab sing angel ki tanggung jawabne. Banser itu luar biasa. Makanya nek pengen rapi karo Banser. Iya. Jarene Guse ya. Jare Guse kiai dikawal apa maneh bojone dhewe. Wah, luar biasa. Tapi yo kan sing jomblo ketake. Selamat kok yo jomblo mau. Juga malam-malam puasa. Alhamdulillah aku wis ora mokel. Lah, Ora mokel. Poso ora kon mokel piye. Ya aja ngisi-ngisini lho. Ning tanggul kok mbok kameri ora poso iki. Iki. Lah aku batale poso iki lak menurutmu apa? Lha batale poso iki yo mangan, ngombe. Ngalah wong standar kowe. Lha awakmu batale poso apa? Ngampun bojone wong kok ngampun tangga ya. Wah kok ndelok bong rondo ya batal. Sapa ngomong? Demok bokone aja mong nyekel anu apa? Mandang. Iya. Delok. Nyekel bokone rondo ki tape dosa najan poso. Nyekel bokone rondo iku ora batal. Ora batal. Aku tak cekel bokone ora batal. Sing ora batal sapa? Aku ora batal rondone. Akhire rondone. Rondone mbakku dhewe kok. Oh alah. Mbahmu dhewe lho. Wene ngomong yo dijelasne Lah rondone. surat ndek bojo kok dipendem ae, Bang. Rumah caku. Wah, di rumahnya tenanan. Kita menghibur kan. Minta yang sebelah sana lagu apa, sebelah sana lagu apa, sana lagu apa. Sing ini adik-adik yang cantik banget. Dan bilang dan buat ibu-ibu yang bilang, ini mesti anyar nih. Wah, Wah, kudunya anyar. sing enek label barang iki. Apa? Ku perlu utang apa piye? Kan diam kok. Di model jilbab Manuhara. Nek ndelok cah-cah ayu-ayune koyo ngene, cah wedok-wedok panggul ayune koyo ngene, kelingan bojoku nom-nomane yo ngene. Meromas. Bojo meromas dikone kancane kuwi Mas aku. Ora kaya iki ayu putih-putih, bojomu kaya seng. Paling gak iki koyo cah nom-noman sing tari mau model Sing nyer-nyer. roke munyer-munyer. Ku tari apa? Tari sufi. Oh, Oh, aku ora paham munyer gak mumet to. Dhisik bojone Kuntet tau ngono. ngono kuwi ya, tenan. Ning lapangan Mosok Diomong. aku seksine. Lah iki
Bojone kuntet terus olaran mendem. Ora percaya. Dhisik termasuk penari sufi. Masa teh Main ning lapangan ora ngerti dilalane angin gede. Ngubeng-ngubeng ilang. Sampai saya kira betul. Iku sing pertama. Sing kedua digone Kabupaten Banyuwangi. Ning kabupaten Munyer-munyer angin terus wah langsung cepot katoke. Akur. tapi luar biasa pada malam hari ini. Terima kasih tamu kita yang spesial, Doraemon. Doraemon sama. Ya kan mantu kan Doraemon. Spesial. Doraemon. Paling kali awake dhewe teko ning tanggul kene diniati ibadah. Melu ngaji. Pesene Guse, dawuhe Guse, awake dhewe sebagai seniman. Ambemu ngomong piye? Ngomong apa? Ibadah. Niate tanggul iki niat apa? Ibadah. Aku salah. Alah, Aku kok salah. Rupa karo aspal ya. rumono. Lek. Lah apa? Lah kan niat ibadah kan dikike biasane mbokmu sama. Omong maksud aku Perkara kuwi awake dhewe ora usah mikir. Aku ora tau mikir. Mbok iki bengi iki ora dibayar. Sumpah, sumpah kok ora mikir. Ora mikir. Lah saya mikir sama. Ben panitia nyapa awake dhewe mikir. Ben Pak Camat terus piye kesadaran. Iya. Nah, janganlah pokoknya mau. Oke, siap. Joko tingkir, Mas. Coba aja Joko tingkir. Ngerti nek nonton YouTube. Nek Cak Percil lagi trending ning YouTube. Ngerti. Kowe ngedulak musuh aku. Monggo aku lho penyanyi sakit sesuatu aku. Jone kok kuwi Caknan ketemu aku Melayu. Caknan ki kondang lho. Lah kan dengane cetuk aku ning kono ning galen. Melayu. Melayu. Hanya apa sebabnya? Lah aku biyen kan gendeng ta kowe. Melayu kok gendeng kok dipakai. Iki berarti sing nomor Joko tingkir ya iki. Ya iku kancamu iki. Ah iya. Jajan. Angkemmu iki. Jajan. Sing nyanyi aku. Iya. Trending loro le. Iya. Oke wong biyen. Mbok kene iki Tapi saking wong iki ora seneng karo lagune ning seneng karo kemekrokan ngono lho. Joko Dolok. Joko tingkir nyapa kok Joko Dolok aku iki. Sing nyanyi iki kondang aku. Bareng Joko Dolok. Joko tingkir. Ngombe abir. Itu ngono. Joko tingkir ngombe arak. Diombe ning awak rapena. Joko tingkir kudu tokel. Sapa sing ngomong aku? Watak bener sapa sing ngomong. Aku mau jaluk atok. Ayo, berarti sing jawab awakmu jawab. Joko tingkir ngombe arak. Aja diombe ning awak rusak. Joko tingkir kok udu tokel. Ku ning ndi udu? Tarian iki terus ning nyatu takon iki lho. Yen mbok pikir dadi dedel duel. Terus kali. Joko tingkir lunga ning tanggul. Numpak opo? Ngono iku parian yo. Aduh jangit. Irune katane suwek. Dia emang jaluk amal. Wong iki paling gak parian sing sesuai dengan ulang tiang ulang poso. Oke. Paling gak lirik yo sesuai karo poso. Oke lah Ada iki. Bisa. nadane Nadani Mas, ayo. nadane. Nadani. Napa to? Awakmu sing jawab lho ya. Oke. Ulan iki ulane poso. Yen ra poso ora oleh bodo. Nek wis bodo ora oleh nelongso. Sebab kowe ora gelem poso. Dikon poso. Wetenge loro. Bocah-bocah sing kata batang roman itu ya. Bisa kenal. Iso kok marang ngono lagune ya. Iya dadi. Lho, oleh. Ilok maneh waya takbiran. Bisa terus. Ilok maneh waya takbiran. Sing ngenes bocah perantauan. Ora iso sungkem-sungkeman. Tapi se iso video callan. Najan ati
podo tangisan. Nek ora iso. Gawe sing angel e. Mari tak bilangnya mesti sesuai mesti lebaran. Delok meneh wayahe lebaran. Rumono. Dulur kanca padha tuku jajan. Hati-hati jajan tipuan. Jopone kongguan jerone rengginan. Ya sing penting Melu lebaran. jajan. Kenyataan ya, kenyataan. Rumah saku aku Joko. kelambine anyar-anyaran. Modele api-apian. Ben ketok sarimpitan. Orang ngerti klambi utangan. Ya sing penting Melu lebaran. Iki iya iki nek tak Yanter lho. Jawa. Jajal sing ngene. Ya sing penting. Iki lho di bagian utang. Saya utang iki. Wong genah lho. Kok njaluk kok Joko. Aku ki lagu sing tak kan Angel. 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 Lagu Angel apa enek? Aku lagu. Halo ini kayak opa-opa Korea. Ngerti. Susu tak delok teko ngri kok curut. Cak wedok panggul ngerti nek nyawang kecil bake lho bintang Korea. BTS. Apa BTS? BTS lah. BTS. Aku lagu BTS. Ada Mas. Ketika semuanya melok ae lho. Apa? Iya karena sabar. Liyane ya. Ben ra ditirokne, karo sing hadir ning kene kabeh nyanyi liyane ora usah angel liyane. Ayumu nyanyi dhewe lho. Ono melok karaoke ni sapa? Aku lak wis ngomong. Ora nembang iku ben ora ditirokne Sing liyane ae sing hadir. Cak wedok panggul iki ora ngerti nek mbok lagu liyane. Wis umum nek angel. Ngomongno, aku tak ngomong karo musisi. Oke, MC Nono. Siane lho ben ketok anu koyo artis Iya no. Hadirin. Wah, rekaman bene rumah saku biasa. Kok ngene aksi aku angel aku. Wes standar ta to rumah saku. Banteran. Heeh. Aku ya mendung tanpa udan. Ketemu nang kelangan. Nah, sapa iki? gue masuk kumpulnya. Stondang lah. Uyang. Kosong nesu kayak ngono. Ya apa nyanyi dijusi itu. Liyane. Lah, Yang penting kene ora apal liyane. lah aku enggak apa lagi. Iya mesti. Mayor. Iki mayor. Minor. Mayor kok minor. Iki Mesti rapal ya. Kangen suara alah kabeh apalah itu. Enggak isin aku. Lah mesti ngono kuwi lho caca getingne lho. Oleh sampe anu lho dek jaman wah, kat sing ngetokne wong tua. Kene iki cerdas. Kene iki wong apal-apal kuwi apal kabeh iki. Kangen suaranya ya? Oke. Yuk, kangen suaranya bareng-bareng Anda semuanya yang lagi di sini. Terima kasih semuanya yang hadir pada malam hari ini. Yuk, kangen suaranya masih bersama. Iki loh. Engkau musik apa? Ansor band. Yo. Sama kita menunggu kehadiran Bos Miftah. Beneran hanya kepadamu.
Luar biasa Pak Kuntet, sama kita menunggu Gusnya rawuh, kelihatannya sudah dekat Pak. Ya, sudah nyampe diri. Saya atom wadah. Paling sedang karena tadi kan sudah bareng sama kita. tanda-tanda Ya, tanda. pokoknya banser wis riwari nih Lah. semprat-semprit Wih, tandanya wih nginjir nih jamaah beneran dalan Nah, sampai ada jalan, mohon maaf karena tempatnya cuma sekian. Ya. Jadi sok-sok enak sing umpek-umpekan. Bener, Mas. Bapak panitia tadi udah matur bahwasanya panggonane mung sakmene Nah. ya dicukup-cukup nih. Itu Mas Hengki. kalau kok ki sing ning jaba ki sik urung iso mlebu ning jero mergo ora sedep iki mau tekan dongko nganti macet Dongko ndi? mau nek truk mogok nih Wah, lah. ora Ambemu. Sing ruwak-ruwakne sing tenanan. Sing tenangan. Najan koyo ngene iki. Iya. Bilang sing penting kodo rukun tetap maju tetap rukun. Ditungane dulur-dulur panggul ki sehat. Paham kan? Rezekine barokah. Amin. Sesuk lebaran wis ora padha karo lebaran sing wingi-wingi. Iso silaturahmi, iso salam-salaman. Bener, Mas. Kowe ya ngono Tet, njaluk sepura sing pertama Tet. Lah entek sapa? Bojomu sik sing golek-golek kamu sing bojomu ya. Kowe ya ngono Hek. aku nang sana Njaluk sepura karo bapakmu. bapakku wis ninggal Mas Ditutut nang gak iso. iki jane bapak kok rokok jane Maksudnya kan iso ning makom to Hek. dongane ning Ya, swarga panggonane. Wiling-wilingan Wiling-wilingen, awake Hek. dhewe ke suwi nderene gusik. Bener. Mosok to rapal, Ora ngerti. wis enek. Innallaha masabirin. Wong sabar kasih Gusti Allah, Heng. Lah enggak kowe. Wong kudune sabar. Dinyek model piye kudu sabar. Ya, awake dhewe wis diparingi sukses. Nah. Lajeng rakyat Tanggul ya sukses kabeh. Amin. Ada 3 syarat wong sukses. Syarat 3 orang sukses itu apa Pak Kundat? 1, butuh perjuangan. Ya. Yang kedua, butuh pengorbanan. Yang paling utama Mas Banyu. Sengki, Ya. yaitu butuh dukungan. Banyu ngombe. Lah, Pak Supri. dadi duwe wong tuwek iki lak sik isik aja mung mbok sepelekke. Lah. Sok-sok bocah iki lak diomongi bapak ibuke ora manut. Nek lak diomongi kancane sok-sok manut. Apa maneh karo ibu, bahwasanya Hei, surga itu banyu ada di putih. telapak kaki ibu. Itu Aku surganya. wae. Anak, ya kan? Anak. Kalau di antara 2 kaki ibu, Surga bapak itu sudah dibilangi. Iki apa tekan nganceng mulai jam. pancen Mas pancen bener apa jari kandamu Hah? dongane wong tuwa kuwi paling mandi iki wis tak bukekne aku dhisik sadurunge dadi dagelan aku kerja di Jakarta Iki lho. sadurunge lunga aku pamitan njaluk donga pangestu ning ibuku Bu dongane aku muga-muga sukses yo Le tak dongane muga-muga kowe ra enek apa-apa Akhirnya dadine ora di apa-apa belas iki lho. Donga itu mau wong tua itu tenang kayak Mas percaya itu mau dongane ra di apa-apa itu maksudnya orang ngono Heng. Aku mbiyen tahun sekitar tahun 2001 kuwi mangan nih sisa sedina mangan telung dina ora. oh bisa Iki iki tenan aku ngono kuwi mbiyen. Biyen tapi ora usah nyanyi. nang sapa aku kesrut to. Aku ki sampeyan ngono kuwi. Mari ngono karo bapakku, Pak, karo ibuku, Pak, Bu, aku penake dadi apa? Ndagelo sing tenanan Le. Insyaallah kula ndagel tenanan, disiplin tanggung jawab iso dadi bocah sukses. Iki ibu ngalih bapak ngomongi aku wong loro. Le, wes budal dina iki budal mulon bismillahirrahmanirrahim muga-muga dadi wong sukses. Akhirnya aku budal mulon jedes bapak seorang roh bapak sedo akhirnya aku dadi sukses kaya ini dongane iki lho sing mandi tuwek ngono kuwi aku ya Bapakmu selahnya ora nek karo ibu tok alhamdulillah saiki cara apit mangan apa-apa ya iso mobil ya nek lak 6 omah 3 ngono kuwi awakmu yang ngono oh ya. ya tok alhamdulillah aku yang nglakoni apa sing kok lakoni heeh begitu aku ndelok Ya donga toh. pangestu bapak dadi dagelan Heeh. maring sesuai bapakku yo ninggal ning aku wis dadi dagelan sukses dagelan kondak melu sampeyan omahe pira kowe omah loro Mas mobil pira mobil telu alhamdulillah kowe piye
Oleh apa kowe? Aku sitok. Mobil. Aku pengin sukses kaya awak. Mobil masa ora dhewe kowe? Urung. Masalah bapak isih ya Isih. paten nomor. Anak dirakan. Gara-gara sukses yo mateni bapak. Maksudnya dipateni atine aja nganti nyenengi wong wedok liya. Lah, Kowe urung nutup barang. bapak kok mateni. Dipateni atine ben ora nyenengi wong liya. Iya. Karena apa namanya cinta, cinta. Wong lanang lah pengen bojomu ayu. Lek sing lanang ku ya kudu gelem rumah bojomu. Lah kok wong lanang. Umpamane bojomu njaluk duit digawe tuku skincare, ya tukokno. Kowe pengen wong wedok ayu tapi ra gelem ragat kuwi jenenge lanangan. Bosok. Ben wong lanang ora ngelirik wong liya. Lah, tukokno dulur. Wong lanang rungokno. Kuwi penting. Apa maneh wong wedok iki dijogo sing tenanan. Dijogo sing Wis enek lagune Mas Percil. Apa? Jagalah istri. Jangan kau sakiti. Jagalah istri. Cahaya ilahi. Bila istri lagi marah, Bapak-bapak salah tingkah, anak-anak jadi resah. pikiran menjadi susah. Bila istri lagi senang, Bapak anak gembira riang. anak pun jadi nelayan. Karena hutang segudang. Walaupun utang Wong ki masuk hutang segudang. Terus no, wong wedok ben ayu. Pokoknya kowe nek tanggamu luwih ayu, bojomu dikae dhuwit, kon luwih ayu. ngono. Ben ketok rukun wong lanang ya kudu dijogo. Wong wedok ya rungokno wae. Jagalah suami, Jangan kau bentai. ngono. Kuwi wong wedok lah meneh sing lanang karo nyecel. Iya ora. Iya. Jagalah suami, Cahaya ilahi. Doakan suami, bila jihad menanti. penting ini terakhir. Ikhlaskan suami, Bila cari istri lagi. Sing lanang bener Cil, bener. Uang iki kudune dirungokne. Awake dhewe kan kudune rungokne to, Heng. Iya. Kowe paham ora? Paham. Pak Rungkat itu juara dulu. Juara apa? Madu. Juara masuk Juara vokalis biyen. Vokal. Biyen yo apa? Karena zaman iki kita mondok tenang. Mondok. Aku kan pondok ning Hongkong penjara. Aku Mondoknya beda. Lah iya, tapi pondok penjara. Lah Pak Rungkat ditenang, Pak coba nyanyi di sini. Coba. Tokno kemampuan. Masa tak kowe ndek peribahasa. Ndek ambune ra enak peribahasa. Kalau iso ndek ambune ra enak. Wong ndek ambune ra enak lho. Lah kok iso yo? Lah piye ta antara irung karo kene cedhek. Ora mabul terus. Amin. Sama nunggu apa? Apa masih perjalanan? Nyantai aja. Iki kok nuwun sewu niki mangke dibayare jam pinten? Jam 11 kiat nggih. Iya nggih. Oh terus jam 12 kiat. Jam 1 kuat. Jam 2 kuat. Aku sing gak kuat. Kono kan delok ngowo ae kan. wis pirang-pirang tahun ditunggu-tunggu. Iya, coba Pak Mundat keluarkan aksesorismu. Apa aksesoris? Suara Bakat terpendam. kakak terpendam. Tapi mau ning pantai gini dah. Iya. Pantai Bunang. Benar apa? Konang. Konang. Cantiknya ini. Konang ya? Iya. Konang ya? Iya. Kemana konang ya? Iya. Kemana apa dah kemana konang? Nah, istikan kok. Di tutup. Aku ora ana apa-apa. Masamu enek kareng tok. Alhamdulillah, Mas Kecil, Bapak polisi sudah datang. Monggo. Lah niki Gusti pun Sampai karo Lembang. Kilma walau jabar hati. Kilma walau jabar hati. Wala salam min ba'id. Wala risalah ya hati. Oh wala risalah ya hati.
Kamu ditanya, ditanya lagi sih dulu. Ngapa? Kurang kuping. Ayo. Wah, ada semangat. Baru sekarang oh aku rasakan. Iki lho tadi sing ngalangan iki lho. Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya gatal-gatal. Kayak bapakku aku ora kayu. Yo. Butet iki lho. Kadung lho. Ade-ade wis kadung kabeh lho. Ini to, Mas. Hipno. Alah hipno apa lulu. Hipno. Nyantai kan. Sholawat bareng ya. Sholawat itu. Di ranang ya. Menyerah dhewe lho ngelu ndase. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Antasan Sultan anta badru anta nurun fawqa nuri anta isiru wa qali anta misbahun suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Habibi ya Muhammad. Ya Muayyad ya Mumadah ya Imam al-Qiblat ini. Mereka Pak Kudat bisa sampun rawuh. Diaturi mriki sarang-sarang. Monggo menika. Lah matur nuwun Suwi. Nggih, Supi matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Paris. Lho, Mik. Iki lho. Vokal. Ora kena. Ora kena. Suling mang. Mik aku itu. Sing mang di suling. Mik suling. Iya, kepada Cak Percil dan kawan-kawan kami sampaikan terima kasih untuk memasuki acara yang selanjutnya. Sambutan dari Bupati Trenggalek sekaligus Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadinil Mustafa
wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Banser duduk saja nggak apa-apa, duduk saja nggak apa-apa ya, duduk saja mas. Mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, nggak dengar? Cek cek cek. Cek cek cek. Yang kiri mas. Sudah dengar belum? Ini yang masalah soundnya apa kupingnya? Cik cik cik. Sudah dengar? Belum kok iso semahur gitu. Saya terus kurung. Apa kurang padang? Barang kurang padang mudul kok kayak aku. Aku dah. Hadratal muhtaramin, mungkin larang ini pak. Cek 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 cek. Leres pak. Hadratal muhtaramin, ini suwe-suwe mikir tak lakban karo cangkem gua. Para masyayikh, para kiai, alim ulama yang saya takzimi, yang terhormat Bupati Trenggalek Mas Ibin beserta istri yang saya hormati, sahabat Ansor Banser yang hari ini ulang tahun yang saya cintai, Bapak Ibu warga masyarakat Trenggalek, wabil khusus Panggul yang berbahagia, makan gaplek, minumnya susu. Hai orang Trenggalek, I love you. Alhamdulillahirrabbilalamin. Perjalanan saya yang cukup berat dan cukup panjang berakhir di Trenggalek lantai 2. Dengan jalan yang berliku-liku akhirnya kita bisa berjumpa. Mudah-mudahan perjumpaan kita di malam 23 Ramadan ini mendatangkan barokah dari Allah. Amin. Mendatangkan barokah untuk masyarakat Trenggalek. Amin. Selamat rakyatnya, selamat pemimpinnya. Amin. Bapak Ibu adik-adik yang saya banggakan, mohon maaf soundnya kurang kencang karena memang anggarannya pas-pasan. Itulah bedanya cewek sama sound system. Sound system diragati oke kita wujudi, cewek diragati oke dipek kancane. Info.
Malam hari ini saya berbahagia bisa hadir dalam rangka tukang fotonya rasa nongkrong ning kono ndak sih iki jan. Sok pede. Malam hari ini kita memperingati nuzulul Quran di Kecamatan Panggul. Saya berbahagia kenapa